Ya, anyangan. Batang rasane ati kamandang seni penglian hanyawang aku kowe lapokan tresnan Limas wong ayu tak jaluk ojo seleh katresnan pancen tresno kuwi akeh pacoban arep tumeka ngendi katresnan iki yento aku sliramu rati akoni senadyan donya ra bisa nampa bakal tak coba yen burung kapitane kanggo asa Nang mas kowe sing tak sayang lilo aku kudu kelangan Mas mustika ning ati dongaku siji tresno iki abadi Dewa-dewan ning asmara kuatno ati kawula anggonku lelaku tresno tenan dan saking coba Sarewangi tanpa teni lahir tresno kan suci kasunyatan yen aku siramu isih nyawiji Terima kasih Pak Selamat. Sing tak sayang lilo aku kudu kelangan Mas mustika Ganti posisi. ning ati dongaku siji tresno iki abadi Dewa-dewan ning asmara kuatno ati kawula anggonku lelaku tresno tenan dan saking coba sarewangi kapateni laire tresno kang suci kasunyatan yen aku sliramu isih nyawiji Sampe nelik Ayo Mas kowe sing tak Mas mustika ning
suci kasunyatan yen aku sliramu isih nyawisi. Sebanun. Terima kasih Mas Kuning. Terima kasih Mas Kuning.